Dadi niate wong loro aku nyambut gawe kanggo anak bojo nganti tak rewangi kerja ing luar negeri waktu 3 tahun rakoso tak lakoni nggonku lunga saiki wis bisa bali kaget jroning ati karo kahanan iki duit sing tak kirim sing saben sasine jepuane mostro gawe senengmu dhewe mulai atiku keroto-roto sing ning omah wis ra kena dipercaya mulai lunga aku nangis aku jare sing ning omah jebul malah korat garet apa kowe wis lali marang janjimu bakal tetap satya nunggu samuliku nanging malah kepencut karo wong lanang liya aku lan anakmu sing dadi korbane dadi niate wong loro aku nyambut gawe kanggo anak bojo nganti tarewangi kerja ing luar negeri waktu 3 tahun rakoso tak lakoni nggonku lunga saiki wis bisa bali kaget jroning ati weruh kahanan iki duit sing tak kirim ing saben sasine jepuane mostro gawe senengmu dhewe mulai lunga atiku keronto-ronto sing ning omah wis ra kena dipercaya mulai lunga aku nangis aku jare sing ning omah jebul malah korat garet apa kowe wis lali marang janjimu bakal tetap satya nunggu samuliku nanging malah kepencut karo wong lanang liya aku lan anakmu sing dadi korbane mulai lunga atiku
lali marang janjimu bakal tetap satya nunggu samuliku nanging malah kepencut karo wong lanang liya aku lan anakmu sing dadi korbane. Muji syukur Kang Mas Harmani konjuk dumateng panjenengan saking paguyuban sendang donga lan memuji konjuk mrenggang aku mugi pinaringan berkah kang kalangkung seni langen tayub tansah pinayung ana bisa tetep lestari saya kuncana kaya ngene jamane jamanan katon rame mula aja lali marang kabudayane trapsila lan wirama tansah kudu dijaga aja lali muji syukur lan mentayub terus ngrembaka. muji syukur ke Kang Mas Harmani Nggih Pak Eko, muga-muga sedaya pinaringan bagas warasan rezeki ingkang kathah Pak Eko barokah. amin. Perwakilan saking Sendang Harum ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Raka Mas Harmani. Nggih Pak Eko sembah nuwun. Donga lan memuji konjuk mrenglang agung mugi pinaringan berkah kang kalangkung seni langen tayub tansah pinayung ana bisa tetep lestari saya ngrembaka kaya ngene jamane kahanan katon rame mula aja lali marang kabudayane trapsila lan wirama tansah kudu dijaga celali muji syukur langen tayub terus ngrembaka.